Tak sepilke bolo iki carane ngecat box ben anti air nek misale kudanan ki ora rembes ngono kuwi bolo. Iki penggantine resin bolo. Misal ora duwe resin, bahane angel ya iki bahane bolo. Sing gampang. Bahan-bahane kuwi bolo sing gampang golekane bolo. Ki sing pertama kuwi pasir disaring sing lembut bolo, dijikuk sing lembut tok sak cukupe. Terus iki bahan liyane kuwi lem kayu bolo. Aku nganggo lem kayu kuwi mereke Fok. Terus iki nganggo nat keramik MU bolo sing warna ireng kuwi ge pewarna ireng kuwi bolo. Sak cukupe wae engko nek kurang yo ngaduk meneh bolo. Terus ditambahi banyu sithik ae bolo, aja sampe encer. Lah iki lanjut bagian pasir bolo, sak cukupe. Arep di pasire rada akeh ben rada kandel ya ora apa-apa. Sing penting lime ditambahi rada akeh. Nah, iki ditambahi banyu terus diodak-aduk ngene bolo. Diodak-aduk ini iki. Aja sampe encer banget ya bolo. Yo kurang luweh kaya gawe bubur ngono kae bolo. Nah, iki nek wis diaduk iki disuntake nggon box. Nah, ini iki bolo, terus diratake nggo kuas. Nak wis rata terus ditunggu ngantek garing bolo, kurang luwih 3 minggu lah. Lah engko nak wis garing kuwi diamplasi bolo ben ora terlalu kasar. Lah engko nak wis garing kuwi bolo gare dicat minyak warna ireng bolo ben ketok meling. Lah iki sing wis garing kuwi bolo tak kei warna abang kombinasine bolo. Ben rada mening bolo.